nyoba manjat, manjat ya. Eh manjatnya mlebut ya. Eh apa nunggu kayak sempat gua anu. Tempat hukuman para dewa ya, kayak. Iya ya. Thank you.
asik. Bojone ngger lagi anu SMS apa WA bahas iku kowe. Kabeh wong lanang iki. Tapi nyoba gede. Kan kok ya mbulan, kok kan urung ya iki kan anu urung harus pereknya. Perut to be
sok ini. Kayak kepengin madep mek, madepe teganti. Kan ora bisa.